Kita saksikan Tronggo Jatianom babak yang terakhir. Mulai lagi. Yo. Aja gondelan cagak. Aja gondelan cagak. Kamu mundur. Kreasi dhewe ya kayak diane. Komplit. Ana sing gawa dhewe. Terus ditabuhi kon joget. Dadi ora ngelak. Bar kuwi. Terus bali dibayar. Ab joget sak senenge mentok ya Mas. Sikil kiwa, sikil tengen, sikil kiwa.
Wong kiwa. Ya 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 ya. Ora ning ati ya, Mas. Ora ning reoke ya. Ya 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 ya. Sikil kiwa. Sikil kiwa. Sikil kiwa. Iya. Yo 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 yo. Sikil kiwa. Adipati Tuban. Sriune putrane Adi Wasapati nalikane muni kapupama yelaku dok perang tanding melawan minak jinggo nyopres wateng merah moyong pinampede neng lara sriuning senadyan kasanira praping lampun halabuh negara. Goyang kiri, goyang kanan. Golane apik tenan. Sikil kiwa. Wes mau kiwa wae. Caritane wong seneng tunggal sakale. Miwitane lagu siter sampe linane. Saya jowe sampe jejer di tangane. Bejur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembangan nongo, atiku digawe lorong. Kembang ati, gawe larane ati. Cepet kacubung, gawe atiku bingung. Kembange mawar, tresnaku wis katon buyar. Lawang tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik tumrap priya menito. Kendange rawe iku paritosane. Dinimbang rapi luwih becik tak tinggalke. Yo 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 yo. Maju kiwa. Maju kiwa. Maju kiwa. Iki olahraga. Ya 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 ya. Wes ah kesel aku Mas. Sidene kesel. Langsung serumpe. Langsung serumpe. Yo. Kepret. Yo. Kempot. Yo. Kempot. Jok. Gendang rial ketipu imbal benang loro terus lendro saluprit belok
kepang mangan parut yo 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 ya yo Yo ngadeg meneh sindene. pokoknya ditanggap kok Melu joget. Ah. Sing sisi kita tanah Jawa ono segoro kang nyoba gede Yo jaran kepang meneh Pak Yuli. Yo. Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Nyi Roro Kidul Kang Jumeneng ing kraton Segara Kidul Yo. Wih, Jaran kepang ayo Mbak Yuli. Jaran kepang, jaran kepang. Yo. Jaran kepang Mbak. Jos tenan pokoknya. Es. Bayangan lendut. Jarum-jarum pemanis.
Yo jendet sik. Heeh ya. Nah, sindene melu jendet. Aku barang. Iya. Yo iki kok kene ya. Akone tanggung jawab. Alah mak Jentit, atitit. Iki apa iki Mas? Kok cilik semene? Lho kuwi ya kempit. Alah mak juan. Wis ora ngempit tok. Juan tentang jendit juan. Ediano. Mak jendit telolol. Kesel aku nek kok ngene iki carane. Samukrita. Weh, duplikat sik. Tak warai kene. Samukrita. Ayo duplikat sik. Oh sindene awene areng gletak kok ya. Cengkele. Cengkele siji tok ayo. Tengil. Sendut ala sendut san. Ora gelem bledang. Ngerti nak nggone becok. Lu becok biasanya diterjang. Ya aku ngletak meneh wae ngletak dhewe. Samuklita. Piye iki kok edan ngene iki, Mas? Sendut-sendut to. Kok edan. Tengil. Sindian kok edian kok ngene. Yo, sendut ala sendut sendut. Nadyan wujute mung peksi Deweta lining brana halus manis terberak Yeah.
pilih kang jajang kleang-kleang tak sawang becok ning lebang kekeceng ana tak rindik saka kanduan serui kocek dheweke ngaleh menjoan elakae tak jeluk kok aja ngiji bodang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding sirate ora bekal atiku kino wong liyan yen si podang ngandutut ati kepratan ora bedatiku saya tegerang tak serana di sana pekan mulut bebenah Yo, lila nono pamit kulih mesti kula yen titik judone kok enggak entuk seleh wong kang bisa ngladeni slirane pancen aku jeneng ati tinggal wong sing gak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula satrimo kelambari Sekali lagi buat penonton yang memakai atribut berwarna merah, kami mohon untuk menyesuaikan. Sekali lagi buat penonton semuanya yang memakai atribut berwarna merah apapun bentuknya, tolong untuk menyesuaikan. Kriting-kriting payu disidaran kepen Terang-tering panglirik Dadi kang playune anunjang-nunjang Adi pocitrang kejabut ragad cikrang Ada yang gede nurani situ kang
atiku awakmu ora bisa turu wawayang metu keredu atiku rino wangi ati-ati kapan kau berdiri rasakan bisa beri apa
Atur puji karya raja sapukure aja lali asrek kirip warata deba-deba bedang tika
rodok sulit wong kang bisa nglatih sirane pancen aku jroning puji karya raja sapukure aja lali asrek kira barata eman pejak tika
Lila nono pamit nule mesti kula yen titik jogone atuk sule kang bisa nglatih sirate pancen aku jroning ati gantiku tak tresnani nalbati kados budi yen kawono satremo kelabai monggo samene atur budi karya raja sia-sia. Baik, demikian Bapak Ibu penonton semuanya. Dari kami bareng Bapak Ibu Turonggo Jatianom ada kurang dan salah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Juga dari keluarga besar Sogibul Hajah yang punya kami, keluarga besar Bapak Sugiyatno. Juga ada kekurangan, ada salah. Sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Juga sekelas info untuk nanti malam tetap harus ada gedruknya Indonesia. Tentunya di tempat yang berbeda, di depan yang punya gawe keluarga besar Bapak Sugiyatno tentunya. Baik, sekali lagi dari kami bareng Turonggo Jatianom, Blay Taufik Walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.